Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya خلقكم من نفس واحدة من نفس Sadaqallahul adzim, sadaqallahul adzim, sadaqallahul adzim. Asrep salbeting manah pinindo siniram tirta wayuwan cenjing. Sawus nyuhanam bidawing Gusti ingkang kapaca ing pustaka mulya Al-Qur'anul Karim. Mugia saged dados tetamar lampahing sang baita temanten kekalih anggen nyoba lelumban ing alamadyaning gung pagesangan ing Madyapada. Satemah lestantun sakinah mawadah warohmah Allahumma amin. Para rawuh kakung sumawana putri, salajengipun murih berkah barokah saking Gusti ingkang Maha Mirah. Sumangga nyuwun dumateng Gusti ingkang Maha Kawasa sinartan panjenenganipun Bapa Yai Maksum pamaosing hastungkara barokah kawilujengan. Kunjuk dumateng panjenenganipun sasana duwin swasana kasumanggaaken nuwun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi wa zawjihi wa dhurriyyatihi wa rabbihi al-kiram. Sayyidillahum al-Fatiha. Wa ala hadini as-salikah jiridu ilahi ta'ala wa ala sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam wa ala qadra'i jami hajatina wa husan haji akhina ya Rabbi kita cintana min hawaji dunia wa hawaji akhirah. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaarak wa ta'ala kunna ashabi sayyidina wa ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan awalin wal akhirin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan yafina ma baika bi mazidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim adhi mustaghniq. Allahumma ajma'akum wa ajma'um ma'am fa'irin inna qadisun qadir. Allahumma jam'an mardiyan marmahuman. Allahumma inna nasa min harima ta'ala minhu nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa a'adhu bika min syarima ma'adhaka minhu nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma jalna ala dana zajana duriyatana wa talamizana wa qawmana wa ahlana wa jirana min alimi wa lintuqa wa li jama'a li sadaqa wa li badda tukumah wa li miran Qur'an wa li salah wa li khul qadir. Allahumma alif daimama kama alif da barata baina adama wa hamah wa alif daimama warikama kama alif da barata baina Ibrahim wa Maisarah. Allahumma alif lahumma wa barikama kama alif da barata baina Yusuf wa Zulaikha. Allahumma alif lahumma barikna kama alifta barakta baina Musa wa Sabura. Allahumma asif ana barikna barakna kama alifta barakta baina nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khatim jawa. Allahumma rabbana atamna fudana wa illam taghfirana wa tahammana rabbana hablana min azwajina dhuriyatina qurrata ayuni wa jalna min laqina imama. Allahumma alhamdulillah. Allahumma ya rabbana taqabbal minna indamna. Allahumma ajal madin fadik lima ulqa wal khatimi lima sabaq wa nasir haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wal hadi ila siratikal mustaqim. Allahumma inna kamikum. Allahumma inna kamikum haqqi bil fadik hati ma'adami wa sabi minal masani antam tadana bi kulli khairin wa antam fadlana bi kulli khairin wa antam min al khair wa antu amilana ma'amila al khair wa antam fadlana bi adiyam fujna wa ladina ba'ibna min kulli mahdi matumdim. Allahumma la tada' lana dhanban ila ghafarta wa la hamman ila kunta wa la daynan ila qadaita wa la kadban ila nafta wa la dhurin ila khasdam wa la khajatan fitini wa dunya wa akhirah hiya ila qadaita ha ya rahman rahmin. Allahumma inna nas'al faridoka wa jannah wa na'udu bika mis'akatika wa nar. Rabbana adina fit dunya khasdana wa fil akhirah khasdana wa maqwina adha benar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin wa hamdulillahi rabbil alamin. Barakatil Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin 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 ya rabbal alamin. Para rawuh kakung semono putri, saderengipun acara kalajengaken, kula suwun penderek temanten ingkang mijil saking Blitar ingkang ngasto seratan foto, monggo. Ingkang ngasto seratan foto saking Blitar mbok pilih wonten. Dereng wonten? Mboten wonten? Nggih, ngaten mawon berarti nggih. Warga ageng saking Blitar kula suwun hilir gumantos, hamiat saking sasana lenggahan cinaket temanten kekalih paring berkah kanthi foto sesarengan. Ngoten mawon. Monggo sareng-sareng foto kalian temanten kekalih hilir gumantos. Nggih, alhamdulillah. Para rawuh kagung sumana putri, hanya rengi foto keluarga acara kalajengaken dawuh-dawuh pangandikan. Ingkang sepisanipun inggih saking panjenenganipun Bapak Suhari Ibu Tukini. So sagutrah pangirit lampah temanten ingkang mijil saking Blumbang Ngembul Binangun Blitar Jawa Timur. Kunjuk dumateng sulih sariro talanging basa. Sasana tun swasana panyuruh swara kasumanggaaken. Nuwun nuwun nuwun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kajiwo kasaliro, katentreman kasbagas kuarasan mugi tumanduk dumateng kulo panjenengan sami. Nuwun inggih nuwun sewu dumateng poro alim, poro ulama, poro yai, poro santri, poro masyayid, ingkang dados pinembating kiblating umat ingkang tansah kawula takdimi. Dumateng poro sesepuh, pinisepuh, aji sepuh, ingkang hamastuti, ingkang pinundi, ing pantes kinebekten. Dumateng poro pepunden, poro panembating projo, poro satreng nagari, ingkang lelebuh, lelebeting projo, ingkang dados pandam, pandoming kawula dasih, ingkang lebdo ing pitutur. Dumateng ingkang mangkogati panjenenganipun Bapak Sugianto dalah Ibu Supartin ingkang kaharjan nampi bagyo mulyo. Dumateng para Bapak Ibu tamu undangan, para rawuh, para lenggah kakung Sumana Putri ingkang dahan kinurmatan. Sumrambahipun dumateng para kadang muda runo ingkang makaryo lelabuh ingkang sak pantaran wuswa ingkang kinurmatan. Sadaringipun semoga tansah sareng-sareng memuja puji syukur dumateng Gusti ingkang dumadi dat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat, pinten-pinten nikmat sehingga ing wedal punika kula panjenengan sami saged makempalan sesarengan kanthi diparingi kawilujengan Bagas Kewarasan. Boten-boten alangan lir sambi kala. Wassalatu wassalamu atur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang dados panuntun panuludha kula panjenengan sami ugiya kula panjenengan sami anampi syafaatipun benjang ing yaumul hada yaumul kiamat. Amin Allahumma amin. Para bapak ibu kakung Sumana Putri lenggah ingkang kinurmatan, kula badhe gempil kamardikan sawantawis minangka talanging basa atur pambagyo saking Bopo hari dalam ibu tukini, sareng-sareng derek-derek pinanganten kakung, ing wedal puniko sowan wonten ing laladan, ngasinan Sukorejo Ponorogo dalemipun Bapak Sugianto dalam Ibu Supartin. Bilih, alhamdulillah kula wau kula sak gotrah rombongan saking laladan Blitar. Bidal saking Blitar antawis tabuh setengah wolu enjing alhamdulillah pamuji keluarga saking ledan ngasian meriki kulo sarombongan tansah pikantuk rahayu saged rawuh sowan wonten ing ledan Sukorejo ngasinan Ponorogo meriki. Dumateng para bapak ibu kakung lenggah ingkang kinurmatan, Bopo hari dalam ibu tukini boten saged amatur piyambak naming lumantar kulo minangkani kawiji sesulih saliro. Bilih kulo minangkani sesulih saliro amasrahaken pinanganten kakung ingkang asmo Totok Winarno putra saking bopo hari dalam ibu tukini ingkang wijil saking leladan Blumbang Gembul Binangun Blitar. Kula amasrahaken dumateng keluarga Bapak Sokimandala Ibu Supartin. Kula sumanggahaken mengguluhaken miturut tata cara adat widini widuna wonten ladan ngasinan mriki. Pramila saking menika keluarga Bapak Haridalah Ibu Tukini
nyumungaken. Bilih panjenenganipun mangke kan nyawiji manunggal keluarga wonten ing ladan. Dia menika bapa Soki Mandalah Ibu Suwartin. Keluarga Wohari namung sumanggaaken purbawasesoning. Pinangantar kekalih kula sumanggaaken dumateng keluarga wonten ing ngasinan dumateng panjenenganipun bapa Soki Mandalah Ibu Suwartin. Bebilih kula sarombongan sagotra saking ladan Blitar anggenipun sowan namun saged angestreni. Mugiyo pinangantar kekalih anggenipun mangke sawabiyah sarengan lelumban sesarengan mugi diparingi momongan ingkang soleh solekah ugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah waromah. Amin Allahumma amin. Para bapak ibu kakung sura putri ingkang kedormatan kula sarombongan sowan menika sekedhik beto apa rampin petondo sarasarana ning pasadherekan dumateng keluarga bapa Soki Mandalah bapa Suwartin. Mugi katampi kanthi renggaling penggalih obor ampen ingkang samapta wonten ing ladan mriki. Pramila saya menika mangke anggenipun kaharjan pangge manten sampun cekap kula sagotra badhe nyun pamit nyun tambahi pangestu. Mugiyo kula sarombongan sagotra anggenipun wangsul saking ladan mriki diparingi pikantuk kawilujengan saged pinanggih keluarga wonten Blitar kanthi wilujeng. Mepilih kawula sowan sesarengan sabrayat minangka pasuhan kula dumateng panjenenganipun bapa Soki Mandalah Ibu Suwartin. Mepilih kula rawuh wonten kirang langkungipun sobo suto nopo kewawon kula wantu-wantu yun pangapunten sak kata-kataipun dumateng keluarga bapa Soki Mandalah Ibu Suwartin. Mekaten kang sakat kula aturaken nyuwun pangapunten bebilih wonten kirang langkungipun kula nyatur pinangka sesulih salira dumateng panjenengan bapa Haritilah Ibu Tukini nyuwun gunging samudra se pangsami saageng-agengipun. Mekaten sakat kula aturaken usana kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang sampun pikantuk pasugatan kasekecaken anggenipun ngrahapi pasugatan. Ing mangke temanten badhe nderek adat widiwidana neninggih upacara adat kirap kanarindran tumuju kasatriyan. Diajeng ayaji kamatsu piringe didekekke sik. Iki panjenenganipun Ki Demang Sukorejo ya rawuh sapa ngerti suk ben dijak ning Suko Sewu reokan. Nah, menika jadilipun Jawa Timur ingkang hit rikala taun semanten ngantos sak menika. Nah, ingkang ngarsa bedol temanten saha keluarga Hamboyong tumuju ing sasana Lokar Busana. Saking sasana Kanarindran tumuju sasana kasatriyan. Sinarengan kadang kula Desita Permana Wedding asih Ria Salon ingkang mijil saking Gelang Lor Sukorejo Kadipaten Ponorogo kalestantunaken kadang-kadang ingkang saking Desita Permana Wedding. Lampahira temanten tan kantun Sang Subo Manggolo nuninggih jatil khas Ponorogo Ayaji Kamatsu. Lampahira kawibodo kanthi serampat neco Java Musika makarya sesarengan HN Profesional Audio. Yuk, jos. Sayang, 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 sayang,
ngantos. Wanudya Sulistyo, indah, swasono indah, sinarnyo, neninggi, kusumaning biayu ayat cikamatsu, makar yang larabaken, hamba yang teman dan kekali, bagus toto winarno, kelawan kusumaning biayu Rizka, Riana Resirasari, tumuju, ing sasono. Lokar Busono saking Sasono Kanarindran tumuju Sasono Kasatria. Java Production, Java Musika, murih regeng ing swasana bahargyan. Saat niki nomangke Pak. Sok mben, nggih, mengke nggih nggih. Oh sok mben. Heeh. Ajeng tanggap piye, Mbak? Pripun? Bapake ajeng tanggap piye, Mbak? Anu dereng nok, jare sok mben iki kok nyang Blitar. Aku ki nek nang Blitar iki cedhuk sapa ya kae? Cinta ya. Lali aku. Nggih, menika sami menunggu permintaan menika nggih. Nggih. Bocah si koleksi sarengan. Java Music. HN Profesional Audio Desita Permana Wedding. Asik Cok bersama dengan cantiknya Jawa Timur. Indonesia Malaysia hadir. Just
Profesional Audio Desita Bermana Wedding Eca Malindo Sirkuar Pargoinan Medine Jari Emlorat karo kali iki 2 ya. Nggih. Welas iki? Nggih, 12. 12. Ora kali iki karo to?
Lah, kirangan Mas. Sing nyiptane kudu aku, Mas. Kirangane tak ditepne Mas Edi digowo, Karangan. Oh, karangan. Nggih, sampeyan Mas Zainal pripun? Matur nuwun diajengi ca Malindo wonten ing kalenggahan siang menika. Menika saking Malaysia lho, Pak Pri. Kula gumun basa Jawa mawon wangel masa langgam kok jos mlo ki ngoten to. Oh, tibake keilhami jarene. Semisal malih kunjuk dumateng sedaya para sami ingkang rawuh, para sami ingkang sanggenggah kasekecaken anggenipun telenggahan kanthi sekecolan merdika. Panyuwun saking panjenenganipun Bapak Sugianto, mugi-mugi panjenengan sedaya kasdu hangrantu lumampahing acara ngantos paripurnaning pahargyan ing mangke. Ngaten nggih dipun sekecaken kanthi sekecolan merdika. Saderengipun kalajengaken monggo mbok bilih saking Blitar wonten setunggal kesempatan. Alhamdulillah. Nggih sat-set ngoten lho Pak E. Nggih. Tanggane cak precil so. Ya ora kok supporti to Mas Otip. Nggih, alhamdulillah. Niki koncone Mas Precil nggih. Hah? Dalem. Nggih asmane sinten, Pak? Bapak Nardi. Bapak Nardi. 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 Ada singkatannya, no? Apa? Nar itu benar-benar. Iya. Wedi. Di napa di? Gedi, benar-benar gedi. Benar-benar gedi. Segedi apa nih nok? Oh, lagi aku. Yo karo mas. Bu Enderek mak, mas. Ibu Enderek. Tumut. Tumut, gede. Oh, tidak ada. Buat, buatan toh, gede. Dompetnya buatan diaman deh Bu E toh. Buatan. Alhamdulillah. Mas, maksudnya ada teh kono karo kene sanu kayak bedo. Mereka nek nyumbang nyanyi ngoten gede nyawer, ngoten. Ngoten nyawer gede. Buatan mereka. Buatan. Waduh lagi. Berarti bedo ngon bedo lakon nih gede. Ya yang gede. Moga lagunya banterang gede, Mas Nadi. Gede. Oke. Moga. Kamera di sebelah. Kamera buatan mereka pak. Mereka buatan penyanyi pun Bapak Lurah Sukorejo. Bapak Lurah Karangwaluh, Bapak Lurah Wali Gugun, rawuh kasekecaken kanthi sekecolan merdika. Pak Lurah sedaya rawuh. Oke, Mas Ri. Saking Blitar. Nah, monggo. Khusus jenengan mangke biasanya satu so nek luar Jawa, luar kota iki. Sik tok bur. Lah kono tok kene. Tok kono tok kene. Berarti padha ya kene karo kono. Heeh. Eh, monggo. Jafa. Spesial hadir bersama dengan gantengnya Blitar Jawa Timur. Ada Mas Nardi Delahoya bersama dengan Puri Ramayana. Jawa Production. Yo little boy. Thank you.
Pripun, Pak? Monggo, Pak Kalin. Heh. Majun ngawi, majun ngawi digawe ha. Heeh. Nggih. Monggo, sak niki. Nggih. Hah? Mantene teko sak rep mawon mboten napa-napa ayo. Heeh. Sak rep mawon mengke pas mantene dugir iki. Nyarengi Mbak Ayat Cikamatsu. Nggih. Monggo, Co. Cava Musika HN Profesional Audio. Langsung koplo. Sampai bawah nggih. Argoe mung ayo riyake. Sinar dan lambai pun teman-teman tumuju wonten ing sasana. Spesial majun ngawi Java Musika. So matur nuwun diajeng mburi Java Musika para rawuh kagung sumawana putri tan kantun temanten sampun sawego. Mbah Lurah niki wau wonten sasmito saking sederek kilen tirop niki. Pokoke kingku jam setengah papat kudu sampe, ngoten to. Lah kula mlebet mriki Mbah Mudin nggih ngoten. Aku rung golek pakan ngantek jam setengah papat rung sampe, wedhusku piye kingku? Nggih, kula iki ngoten.
kantun gangsal welas menit insya Allah cekap ngaten nggih. Pramila monggo kunjuk dumateng keluarga ingkang foto mangke saking keluarga putri, panjenenganipun Pak Hari sekalian, panjenenganipun Bapak Lurah Supri sekalian, Bapak Lurah Swito Walikukun sekalian, Bapak Lurah Karangwaluh, Bapak Cipto sekalian, Bapak Joko Boyo sekalian, Pak Slamet sekalian, monggo gilir gumantos nggih. Pak Zudi sekalian, Mbak Meta dan keluarga, Mbak Dwi sekalian, Mas Galang sekalian, Pak Didik dan keluarga, terakhir nanti Peladen dan juga Pak Kamituwo. Ingkang seragam barok mangke monggo foto sareng-sareng. Ngaten nggih. Sampun awis, suka parisuka kainget acara kalajengaken nun inggih adicara salajengipun dawuh pangandikan saking panjenenganipun Bapak Sugianto dalasan Ibu Supartin Sagutra kulawarga nyaringi foto sesarengan. Pramila kunjuk dumateng sulih sariro talanging basa sasana tuwin swasana panyuru swara kasumanggaaken nuwun nuwun nuwun. Sing maju Pak Mbah Mudin Mas Otip. Tiwas ora disupoti malah kaya piye. Monggo Mbah Mudin. Ampun dicukil dipunungkahaken. Alah alah. Modus wiri puri. Wis. Heeh. Disupoti jaranan. Jaranan, jaranan, jarane golek pakan, pakane suket gajah wayahe menyang sawah. Setengah papat, Mbah, monggo. Dor. Nggih, ora apa-apa. Jane kene wong pesen akeh. Mbah wedok mburi njaluk gubuk liwat. Gubuk liwate apa? Kae lho nyanyi gubuk-gubuk kae lho. Gubuk asmara. Nggih. Nek sing ngerok, nek niku wau wis jan sip. Saking Jombang atik yo pinter lagu pop song. Lek marani lagu pop song. Nggih. Kanca-kancane Mbak Reska kuwatah nom-noman lagune pop song yo pinter keng gitar alhamdulillah. Pak Gianto ngantuk. Serandalmu nek gur mlebu separo kuwi piye? Iki ora enek sigedhe rek. Sujono ora ceklek ning dalan. Lah nggih sujono kok bebet. Upama clana iki ra ya gur separo. Kek tak kon ngingu komise ya ora dingu malah dicukur. Ben setel karo bapa saking gitar ngono serius. Malah dicukur iki sik pangkah ketok enom ganteng. Wis. Sing penting orang ngantuk sehat. Dan Ibu Partin, hei, wih, minor-minor sih an. Ge, dipoto, tak banono, wes, merot pura, merot cari, ya, wes, ini bang ini, alhamdulillah, ge, niki wau, ge, saking gitar. Kulo hitung aturipun P3. Dados jam pira kudu ndang bar. Monggo Mbak e. Nggih boten nggih. P3 pasrah panggula wentah cekap pamit. Pindah meleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ben terang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Al mukarramun para bapak kiai haji sesepuh ingkang dungun abekten, Bapak Lurah saking Karangwaluh, Bapak Lurah saking Sukorejo, sakutra keluarga ingkang kula hormati, hadirin wal hadirat ingkang tubagya mulya ingkang dipun mulyakaken Allah taala, wabil khusus keluarga Bapak Suhari Sarimpit Garwa kutra keluarga saking tlatah Jombang Blitar seduk Blitar pundi wau. Nah, Blumbang nggih.
keluarga Bapak Suhari ingkang kula hormati. Mboten waleh-waleh mboten kesupen semoga wonten ing kesempatan sonten siang menika para hadirin wal hadirat ngunjukaken arep puja puji syukur dumateng Allah taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat nikmat kalujengan kasarasan dumateng kula panjenengan sedaya. Wonten ing sonten siang menika dinten Sabtu Paing tabuh 3 para hadirin sedaya rawuh wonten ing dalem mriki netepi undanganipun Bapak Sugianto Gotra keluarga kanthi ngawontenaken inggih menika jemukipun temanten Sarimbit ugi saking tlatah Blitar rawuh mriki bertatap wajah kalian keluarga ngasinan Sukorejo Ponorogo rawuh sagodrah wilujeng boten wonten aral satunggal punapa kanthi rahmatullah monggo kita syukuri hamdalah alhamdulillahirabbil alamin shalawat salam mugi kunjuk nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi-mugi kula maningan sedaya khusus temanten Sarimbit pikanto safati Rasulillah anginipun gebyur alaming beberayan saketo guyub rukun kaki-kaki nini-nini mboten wonten rubida napa-napa rahayu rahidaya wiwit sak menika ila yaumil kiamah amin ingkang salajengipun dumateng para pinisepuh para bapak sedaya ing mriki kawula badhe matur secara singkat cekaos kemawon langsung minangkan niatur Bapak Sugianto Sarimbit garwa gotrah keluarga sepindah ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa upami dumateng rawuhipun pinisepuh bapak-bapak ibu-ibu kang mas mbakyu-mbakyu saking tlatah pundi kemawon ingkang sampun nderek nyengkuyung jemukipun nak kula sekalian mugi-mugi rawuhipun para hadirin hadirat sedaya bekto hikmah sae donya akhirat amin ugi ingkang salajengipun nggih menika kula perlu langsung nampi napa ingkang dados aturipun Bapak Suhari saking tlatah Blitar sepindah kalau ngaturaken pasrahipun nggih bab pasrah kula minangkane atur Bapak Sugianto Sarimbit karo gotrah keluarga kanthi kula jawab bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin la haula wala quwata illa billahi aliyyin azim ugi ngaturaken panggulawentah kapurih gulawentah nak sekalian utawi temanten kakung wonten ing ngasinan Sukorejo Ponorogo pramila bab gulawentah kanthi kula jawab fa insyaallah namun kula doa restunipun kemawon para hadirin sedaya mugi-mugi saged to ayem tentrem si totok nek ning asinan Sukorejo ayem tentrem jenak turu penak golek sandangan pangan penak setahun pun caetih ndang duwe anak enggar tak ono yo ora ngrungokne lho ka tak ngene kek kono aku wis nguncit iki yo seger nek seger yo manduk oh nek ora seger yo aja manduk wadi boto yo wis ngganggu iki nggih sajake yo wis ayem sekalian wis padha mesam-mesem niki temanten kakung Mas Toto kapasrahaken penuh kula jawab alhamdulillah ugi kula wentah ingkang penting ngeten iki cara lagu pang menyanyi nek lagune pop song ora cocok nek lagune Jawa ya cocok hi temanten baru tabriya angudi mereh mangerti sining bebrayan den udinen guyub rukune Gusti Allah wus dawuh marang siro temanten baru anguti urip sampurno kuyup rukun karo garwa karo tangga kuyup rukun sak keluarga wis lantine pur iki SSS ora ditungokne kok ya nggih niki kesane rada anu Pak MC pangapunten nggih aku rada tak saidik-idik nggih guyub rukun karo garwa guyub rukun karo tangga guyub rukun sak keluarga la niki nek diterusne wiwit biyen aku lak wis kandha mung tak jaluk mbok yo sing prasaja piye maneh wis dak karepake tresnaku mung kanggo slirane
Golekno nang YouTube enek. Umpama wong gawe sayur tanpa uyah ora ana rasane. Semono uga wong tresno tanpa congkrah ora ana sayange. Tukar padu ora apa-apa iku jawab pe wong bangun tresno. Tukar padu ora apa-apa ning kena kangge bangun tresno. Nanging aja kanggo saben dina mengko bisa ndadekno perkara. Nek padu bendina wis iso ndadekne perkara. Kala-kala wae kena nggih mbangun tresna. Iki lho. Ka. Hoi. Ka tok. Ka tok. Ka tok. Bu orang, gih, guyub rukun karwo, guyub rukun tonggo, guyub rukun sak keluarga, iku syaraté wong bebrayan. Buh, jen, ponorogo, buh, iki di usususin di situ. Jen, gih, alon alon. Nggih. Pangapunten niki Bapak Blitar, Bapak Suhari, pangapunten niki anu pinuwune Mbak Rizka sekalian niki. Kula tolong Mbah Jawabaya. Keluarga Ponorogo, Macak Ponorogo, Mbah Jawabaya nggih, siap ngoten. Nggih. Iki ki yo dilalah yo gua gagah kabeh. Sing rada ora tak gagah aku dhewe. Nggih. Ayo diabani piye? Kejem, mendeleng. Mlorok apa mendeleng? Ayo. Kaok kaok kaok. Wes. Ya, wes. Nah, jempol. Nggih. Nggih. Nun. Wis, pun. Pun jam mawon, nggih. Nggih, Bapak Ibu ingkang ngluhurmati nglajengaken minangkanipun atur Bapak Sugianto Gotra Warga. Ngaturaken agung panuwun nganggenipun ing kuyung nak kula sarimbit. Ugi mbok bilih keluarga saking Blitar. Paripurna ning walimah ngersakaken kundur warga dalem mriki nderekaken sugeng tindak sugeng kundur wilujeng wonten-wonten aral satunggal punapa namung pilih wonten kirang langkungipun anggen kalau matur wonten kirang langkungipun anggenipun paring pambagyo harjo napa kemawon suguh gupu haruh kirang nesepaken manah kula ingkang nyuwunaken pangapunten ingkang sak ageng-agengipun saking kawula mekaten kirang langkungipun pangapunten wallahu muwafiq ila aqwamit thoriq wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purwo madya adicara sampun lumampah kanthil harjo minangka pamungkasing adicara nun inggih peparingipun budyastawa saking sedaya para tamu kanthi ajejawat asto ing sangajenging sasana wiwaha. Kirang langkung saking kula nuwun agunging pangapunten semoga sesarengan adicara dipun pungkasi kanthi waosan syukur hamdalah. Jaya jaya wijayanti lebur dening pangastuti billahi taufik walidayah warido walinayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Look into my eyes, you will see what you mean to me. Search your heart, search your soul, and when you find me there, you'll search no more. Don't tell me it's not worth trying for. You can't tell me
it's not worth dying for. You know it's true. Everything I do it for you. Look into your heart, you will find there's nothing there to hide. Take me as I am, take my life, and I would give it up. I would sacrifice. Don't tell me it's not. Such a heartbeat.